Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanu den sunahake likuli ahad den kedue saben-saben wong siji apa surbu ma'i zamzam nginum banyu zamzam lima krono perkara fi khabari muslimin kang tetep ing dalem hadise Imam Muslim rupane innaha temen setuhune zam-zam iku mubarokatun kang den akeh-akeh kebagusane wa innaha lan temen setuhune zam-zam iku to'amu tu'min iku to'amu tu'min inuman inuman kang markagi iku to'amu tu'min inuman kang markagi aibiha tegese iku ing dalem zam-zam kuatul iktida iktidai utawi sifat rusone panganan utawi sifat rusone panganan al-ayyama ing dalam biro-biro dino al-kathirota kang akeh lakin ma'asidki tetapi ni sartani temene ati tetapi ni sartani temene ati yakin kama wako aku ya oleh kama wako a Bismillahirrahmanirrahim. Kama waqa'a kaya oleh tumiba li Abi Dzarin maring Abi Dzarin radhiyallahu anhu. Bal nama balik mundak opolah muhudagingi Abi Dzarin. Wa zadalan tambah opo samnuhu lemune Abi Dzarin. Zada nambai sopa Abu Dawud wa Toyalisi wa shifa usuk min ing wa shifa usuk min wa shifa usuk min lan tombone penyakit lan tombone penyakit aihi siyen tegese penyakit kang bongso tiningalan tegese penyakit kang bongso tiningalan au maknawiyen utawa kang bongso maknawi wa min sambalan saking kono-kono wa innaha to'amu tu'min wa innaha to'amu tu'min sunnah dan sunahaki likuli ahadin kedue saben-saben wong suici opo surbuhu nginum ma'u zamzam wa ayak sidalan yento nejo sopo ahad bihi kelawan surbuhu naila matlubatihi ing merkoleh piro-piro perkoro kang den supreman adunya wiyati kang bongso dunya wal ukhro wiyati lan bongso akhirat Lih
khobarin krono hadis ruwakang riwayatake hu ing khobar sopal hakimu rupane ma uzamzama utawi banyu zamzam iku lima krono perkor suriba kang ten inum opo ma uzamzam lahu krono arema wayusanulan ten sunahaki inda irodati surbi ing dalem naliko ngarepake nginum ma'u zamzam obal istiqbalu amreh madep kiblat wal julu sulan lunggu abada awe faedah zalika ing mengkono-mengkono wayusanu inda irodati surbihi ilah sopo Ibnu Hajar. Kua kolalan dawu sopal fasyani faida syaribta mongko ing dalam narikane nginum sopo sirohu ing ma lil maghfirati krono nyuwun ngapuro tastaqbilu mongko madhep sapa sira al-qiblata ing kiblat sumatu sami nuli nyebut sapa sira Allah ing Gusti Allah taala wa taqulu lan ngucap sapa sira Allahumma balagha tumekoni ing ingsun an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam apa annahu teman setuhuni kanjeng Nabi kukola dawu sopo kanjeng Nabi ma'u zamzam utawi banyu zamzam iku lima krono perkoro suri bagang den inum apa ma'u zamzam lahu krono arema wa ana utawi engsun iku asrobu nginum sopo engsun iku asrobu nginum sopo yang sunuhu ing mak li taufiro supaya ngapuro sopo tuan li maring ing sun Allahumma dukusti Allah ikfir muki ngapuro tuan li maring ing sun wa kazalan kaya mengkono-mengkono tastaqbilul qiblah summatu samillah ta'ala iza syaribta ing dalam narikan inginum sopo sirohu ingma li shifai krono arai tombo min marodin saking loro aunahwi utawas badane marod wali zamzam malaniku ketwi zamzam khwasun utawi piro-piro tertentu utawi piro-piro tertentu kathirotun kang akeh wa asma'un lan piro-piro aran minhaiku setengah saking asma' zamzamu utawi zamzam wa hismatu jibril sumberan kedua Jibril buah Sukya Ismail lan aran Sukya Ismail inumani Nabi Ismail huwa barokatun lan aran barokah banyukang akeh kebagusani huwa sayyidatun lan sayyidah banyu kang dadi gusti wa nafi'atun lan nafi'ah banyu kang manfaati wa aunatun lan auna banyu kang nulungi wa busro lan busro banyu kang aweh bebunga wa sofiatun lan sofia bersih wa birrotun lan birro bagus wa ismatun lan isma ngerkso wa salimatun lan salima wa maimunatun lan maimuna wa mubarakatun lan mubarakah
maimunatun sami kalimu barokan dan akehake kebagusani wa kafiatun lan kafia nyukupi wa afiatun lan afia marasaki wa mughziatun lan mughzia markaki wa dohirotun lan dohiro kang pertelo manfaati wa hurmatun lan hurma kang duweni keagungan kang duweni keagungan wa wiru dalikalan liyane mengkono-mengkono zam-zam his matu Jibril illah intaha was tutuk opo kola al-fasani kola al-fasani paman mongko utawi sapane wong iku taroka tinggal sopoman ruknan ing suwici rukun min arkanil haji saking piro-piro rukune haji wairil wukufi kang sakliane wukuf ailam yakti tegese ora nekani sopoman bihi kelawan ruknan walau li utrin senajan to krono udur kalhaidi kaya dene wadon kang had qobla tawafil ifadoti ing dalem sadurunge tawaf ifado au sahwan utawa krono lali au jahlan utawa krono budu au min arkanil umroti utawa saking piro-piro rukune umroh lam yasiha mongko orasa opo hajuhu hajineman wala umrotuhu lan umroiman wala yahilu lan ora halal lan ora halal sopoman bifatil ya'i kelawan fathai ya' wa kasril ha'ilan kasroiha al-muhmalati kang den suwungake saking titik aila yakhruju tegese ora metu sapa al-muhrimu wong kang ihram min ihramihi saking ihrame man utawa muhrim min ihramihi saking ihrame man status ihramnya bihajin kelawan ihram haji au umroten utawa umroh wala yaskutu lan ora gugur opo al-haju kewajibane haji opo al-haju kewajibane haji awil umrotu utawa umroh anu saking man adayatia sehingga nekani sopoman bihi kelawan ruknan ai birukni tegese kelawan rukun al-matruki kang den tinggal hatta lau mata sehingga lamun mati sopoman wakot bagia hale teman-teman ise keri hale teman-teman ise keri alaihi ing atase man apa rukun suwici rukun walau syarota senajan to rambut senajan to rambut asaniyata kang kaping pindho filhalki ing dalam cukur filhalki ing dalam cukur lam yaskut mongko ora gugur apa rukun anhu saking man ingkana lamun ono apa nusukuhu nusuke man iku nusukal islami nusuke islam wa yukdo antir katihi inistato afi hayatihi wa yukdo lantin kodo ni opo rukun mintir katihi saking bondo tinggalan iman inistato alamun kuoso sopoman fi hayatihi ing dalem mongso uripeman kaza kaya mengkono mengkono
wa yukdo min tirkatihi in istato'a fi hayatihi fi faidil manani ing dalam kitab faidul manan wala yujbiru lan ora nambeli lan ora nambeli hu ing rukun ayir rukna tegese ing rukun almatruka kang den tinggal opo damun bayar dam dendo wala ghairuhu lan liyanid dam lin idami mahiyatin nusuki krono dadi sepini krono dadi sepini kahanane ibadah nusuk bin idamihi kelawan sepini rukun kelawan sepini rukun salah satun utawi perkara telu minal arkani saking biro-biro rukun ay arkanil haji kese biro-biro rukune haji kulata futu rapot opo salasa hu ing man madama ing dalam selagini langgeng sopo man iku hayyan isih urip walau tolat senajan to suwe opo hayatuhu mongso uripe man walau sini nasena janto ing dalam piro-piro tahun wahia utawi salasah iku at-tawafu tawaf wa sa'yulan sa'i wal halkulan cukur li'anal asla krono teman seduhuni hukum asal iku ada mutakiti ora anane gawe waktu ora anane gawe waktu tu fayam tadu mongko dadi dawa mongko dadi dawa apa waktu ha waktune salasa ila akhiril umri tumuka maring akhire umur na'am ya betul li'annal asla adamu ta'kid yukrohu den makrohake opo takhiruha ngakhirake salasa an yaumin nahri saking dino riyoyo nahar wa asyadulan iku luweh banget minhu tinimbang saking takhiruhu an yaumin nahri takhiruhu utawi ngakhirake salasa an ayyami tasriki saking piro-piro dino tasrik tuma'an hurujihi nuli saking metune man min makata saking maka wala yuhtasulan orade tento aki opo alhalku cukur bimina ing dalem tanah mina wal haromilan bumi harom balia juzu balik wenang opo halku filwatoni eng dalam tanah kelahiran wa ghairi hilan liyane waton kama koyotini wala yuhtasul halku afadawe faedahu ing masopo an-nawawi fil idohi ing dalam kitab al-idoh waman utawi sapare wong iku taroka tinggal sopoman syai'an ing suwici-wici minal wajibati saking piro-piro perkara wajib ay wajibatil haji tegese piro-piro perkara wajib haji awil umroti utawa umroh hatta fata sehingga pot opo waktu tadarukihi waktu nusuli ing syai'an waktu nusuli ing syai'an au fa'ala utawa nglakoni sapa man muharramatil ihrami ing pira-pira perkara kang den haramake ing pira-pira perkara kang den haramake sebab ihram
soha mongko sah opo hajuhu hajine man. Wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono soha umroh tuhu utawi umroh iman. Liandahu krono teman setuhune kelakuan iku laya tawakofu ora dadi kandek opo anusuku ibadah nusuk alal ityani ingatase nekani ngelakoni bil wajibi kelawan perkara wajib. Liandahu krono teman setuhune al wajib iku yafutu pot opo al wajib bifawati waktihi kelawan pote waktune al wajib. Walazimalan wajib lan wajib hu ingman bitarkil wajibi kelawan sebab tinggal perkara wajib au bifi'lil harami utawa ngelakoni perkara kang haram wajib opo damun bayar dam mutlakon kelawan mutlak. Aisa wa'un tegese iku podo kana utawi yento ono opo tarkil wajib au fi'lil harum iku udron udur kasahwin koyotine lali aula utawa ora. Walaihilan iku melarat ing atas eman bizalika kelawan sebab mengkono-mengkono tarkil wajib au fi'lil haram ismun utawi dosa illam yu'zar lamun ora den udhuri sopoman fizalika ing dalam mengkono-mengkono tarkil wajib au fi'lil haram bangkana koyo yento ono sopoman iku amit dan wong kang nejo na am ya betul walazimahu dam walazimahu bitarkil wajib ilah mabitu musdalifata utawi nginep ing dalam musdalifah wa minalan mina ikulah dama oraono dam iku maujud fitarkihi ing dalam tinggal mabitu musdalifah. Biudrin kelawan sebab udhur kama iza ata koyo ing dalam narikane teko sopoman arofata ing bumi arofah lailatan nahri ing dalam wengine riyoyo nahar wastagulalan ketungkul sopoman biidrokil wukufi kelawan nemu ing wukuf kelawan nemu ing wukuf hatta tola'a sehingga metu opo al-fajru fajar au kana utawa ono iku bihi tetemu kelawan awa iman opo marodun loro Ya suku kang abot ma'ahu sartane marot opo al-huduru teko opo al-huduru teko ba'dan niswi ing dalam sakwise separune wengi au khofa utawa wedi sapa man min aduwin saking musuh au nahwihi utawa sepadane aduwin au kana utawa ono sapa man iku minar ruati setengah saking piro-piro tukang angon setengah saking piro-piro tukang angon au min ahli sikoyati utawa saking piro-piro wong kang aweh inuman piro-piro wong kang aweh inuman bainahu mongko teman setuhune kelakuan iku yaskutu gugur anhu saking man opo hazal wajib ikilah perkara wajib wala damalan ora ono dam iku maujud alaihi ing atase man
bitarkihi kelawan sebab tinggal hazal wajib. Baza kaza kaya mengkono-mengkono wa mabitu mabitu musdalifah wa minna ilah lada mafitarkihi fi faidil manani eng dalam kitab faidul manan wa yalzamulan wajib wa yalzamulan wajib arru'ata eng piro-piro tukang angon opo al-audu bali maring musdalifah bali maring musdalifah lirombi krono arayim balang krono arayim balang balang jumroh fi waktihi eng dalam waktu nerombi kama koyo wa yalzamur ru'ah al-audu afadawa fa'iddahu ing masopo Ibnu Hajarin wa man utawi sapane wong. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.